Watu iki wigati. Lah apa kowe kepengin dadi dukun? Nggih, Mbah. Ayo malah kepeneran. Sebab ana sing marisi anggonku tetulung marang sepadha-padha. Kula sampun janji. Menawi bapak enggal mantun, kula kepengen meguru ten jenengan, Mbah. Kula kepengen dadi dukun kondang. Ya, bapakmu kene lungguhno kene. Racun utawa pangupasan. Rasah ngeracuni pikiranku, Pak. Resuk dadi dukun. Paling-paling uripku ya kudu dadi kere. Rejeki iki wis ana sing ngatur. Sawangen bapakke wis tuwa. Ringke lara-laranen sapa sing arep neruske kang mongko bapak wis ora duwe warisan apa-apa mung ilmu kanggo tetulung jur nek ora kowe sapa sesuk sing arep marisi pak aku kon kaya kowe. Dino nek ngalas dino-dino. Nek wengi gawene kur nulis karo nembang ora cetok. Ger. Pak. Gro-gro sampean madeg dukun. Jalari simbok loro tekan pati. Atin kairis. Kakung. Sakloke Mbah Melik ninggal, Yusuf Mirah saiki dadi dukun kondang. Tamune saka ngendi-endi ngora golek tamba. Iya ning kuwi iki ra kudune iki diwariske nang anake to ilmune iki. Apa mangun kuwi ra anak tunggal, kudune ra ya dinehke dekne. Bocah kae iki ora nurut wong tuwa. Dadi angel nek marisi ilmune wong tuane. Jane bocah ke mugen. Ning sakploke mboke ninggal. Saiki watake dadi beda. Ora, kowe iki wis do krungu-krungu. Yen Yu Partinem kuwi ninggal. Wah. Jekno wingi iki bar ora tombo nang nggone Yu Sumirah to. Mesthi ngene. Partinem kuwi ora maca rapele sing dinehke anakku. Dadi penyakite ora tuntas. Lah ning Kang Yuwarti karo Sarjo iki wingi saka Maratamba nang nggone anakmu ya urung mari lho nganti saiki. Ayo iki. Lah apa kowe ora percaya? Kasektene watu dukun. Percaya, percaya. Percaya, Kang. Percaya. Kurdo diapusi wede gampang ya ora mekakati. Arane wong golek duwit enak kaya ngene. Pripun iki? Kepindho. Thank you.
tangannya dicekel. Simbah panguwasa watu dukun, tak jaluk pambiyantumu. Tuduh no usadanono suker sakite si jabang bayi ini minum. Minum kena santet. Santet. Duh. Kayak kepripun iki nyi. Iki tak gawani rapal. Saben minum bar madang, wacakno sedina ping telu. Super. Niki syaratipun. Lah. Ya. Ra ngono. Kabeh ki nek nganggo syarat yo cepet mandi. Ki niki tangane sing cokot tulo pripun iki? Barane si Santi Bang Dodro. Nggih. Gek pesit carane nambani wong cokot ngulo iki. Nek Mbah Malik zen kan cep. Lah nek iki pas gek iki utuh sembarang ulo. Iki kek ulo kongkonang. Nyuwun tulung iki. Wis tenang no pikirmu. Mari mari. Bisa teng pundi-pundi. Eh, kasunyatane ngeten iki. Mboten mari. Pokoke kula nyuwun senjata pitulungan marang jenengan. Nanging kula niku mboten iso ngopo-ngopo estu yo. Estu. Jenengan iku turune Mbah Melik. Kula pitados. Mbah Melik nitis teng jenengan. Kulo yo rasane nang dadi dukun yo. Guru-guru bapak matek dukun. Sing jalari simbok loro tekan patine. Walah. Jenengan iku mboten ngertos to. Sakwene jenengan kesah, mbok jenengan iku sakit-sakiten. Digoleke tombo teng pundi-pundi mboten mantun. Kene jenengan ngertos. Nek ajeng golek mara tombo niku nggih digendong, nggih dibopong teng Mbah Melik. Nek angot kula niku nggih nganti welas. Wong kula niku bola-bali golek mara tombo mriki. Niku estu yo. Estu. Pun sakniki ngeten mawon. Mari lan botene bojo kula. Kula pasrahke teng jenengan. Kula tunggu jenengan teng griya. Iyo. Watu dukun.
maneka warna cara dadah lan tanduran minangka tamba. Godhong kates kanggo tamba lara weteng. Oyote dideplok diombe kanggo tamba cacingen. Godhong awar-awar kanggo tamba gudhik dideplok diklomotke. Kunir putih lan sambiloto kanggo tamba lara weteng. Pupus jambu kluthuk tamba mencret dimamah mentah campur uyah. Yen lara weteng ditambani pijet nggon tungkak. Jempol sikil dipijet kanggo nambani sirah mumet utawa buyer. Godhong legundi kanggo tamba sirah mumet. Konas lan pupus jarak dideplok. Diperes banyune diombe empase dipupukke kanggo tamba racun utawa pangupasan. Sing tak goleki rono rene. Jebule nek kene kabeh. Ada awak muda sih, pucat kolong ini terpilih. Apa mereka ngisip uang kecokot ulo kayu? Anu wae kang, wis kayak digoleknya tombol wae, mumpung urung kaset, wis kayak ngajak-ngajak o Karmin posopo kono, main omae tak tunggu deh. Apa guna anakku kualat? Anakku kualat mergo nyolong watu dukun. Watu kuwi ora malati. Ning nek kowe durung mangsa kedusan yuk beret no, yang dimau nih. Nggih, mbak. Sela, tombo teko lono lungo. Coba, nggih. Coba. Bentar, nggih, bentar, nggih. Kuat dulu. Betul. Ah. Ayo, upase wis rata nang awak. Wong kasep lho nggo rene kuwi lho. Saiki wis bali ning papan. Jebul karpe bapak. Watu iki kanggo tenger menawing papan kene kebak tetanduran sing iso kanggo obat lan tetulung marang sepodo. Bener, Lek. Mula ayo padha dirukti lan diuri-uri.